Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amir Ambyah jeneng sira mahas ing sesambung nyuwun marang Gusti Allah Subhanahu wa taala minangka kanggo kekuatan ana ing kerajaan Puser Bumi. Amir Ambyah mergo sedelok meneh bakal ngadepi perang langkap sing kaping pindho kepengin nungkulke kerajaan Jubin. Amir Ambyah panjangkahmu kelakon nanging ana srana waton kecundukan pedang kangkam kang pamor kencana sing saiki dumunung ana ing Kraton Nusantara. Penjangkahmu bakal kasembadan ngadepi perang langkap. Amir Ambyah mung semono pawelingku estoke kudu entuk pedhang kangkam pamor kencana. Sadurungipun Kakang inggah ana ing sanggar pangogatan kang sira ndak boleh ngopo. Kula mboten katan pet Kang Mas namung kemawon menawi kula lepat kalian dalem kula nyuwun pangapunten. Yo ora pun sewu Kang Mas. Ngantos kula wonten jugeraken panjenengan dalem anggenipun Semeti wonten ing sanggar pangogatan. Jerakan menika sami pejang. Sekawan dosa dinten. wis jangkep 40 dina. Panjenipun ngaten. Ya, Jin. Injih, Yen ngono Gusti kang akara jagat Wirabala anjakapi 40 dina angpasipun Kakang entuk warisan. Kang Mas tiyang aku. Janipun menika wonten tandha pitakara sing manungku. Yetosipun wonten glados menapa to panjenengan telekaken. Ngapunten Semeti wonten sanggar. Ya jeneng kala. Injih kados. Kang sira dhewe wis mangerteni. Kalamun pun Kakang kuwi kepengenake ngukunake sak wonten ngene. Ana ing kerajaan Puser Bumi. Oke para cowok sing padha manungkul nanging ana siji sing durung manungkul. Lajeng sinten Kang Mas? Raja ing kerajaan Jubin. Mula aku angka aku bisa nolakake. Raja ing kerajaan Jubin kalamun ing Puser Bumi kacondhoan kang aran pedhang kangkang kang pamor kencana. Kang Mas tiyang aku. Menawi panjenengan menika saged kelampahan tempaken gawe Puser Bumi. Kecendukan dan kangkang kan pamor kencana. Iya. Menapa panjenengan sampun ngantos wonten pidunipun dan kangkang?
Wangsit sing tak tampa pedhang kangkang kang pamor Kerjana cemunduke ora ing kerajaan pusat menika. Nanging mapane ana ing kerajaan Swantara. Oh, dados jenengan sampun paringi priksa. Iya. Menawi kados ngaten lajeng kersa panjenengan sakmene kados. Aku ngepengake suwane Kakang Haryamatal tantanus apa dening Raja Landhawa kang suwe marak suwan oleh papan. Kados ngaten. Kakang Haryamatal Keparlega. Kakang Haryamatal tantanus apa dening Sang Raja Landhawa. Sang Raja. Ganti kang sira kabeh ora ndak papanake meneh pendopaku ing kerajaan pusat bumi nanging dadak ana ing Sanggar Palembang. Merga ana perlu sing bakal ndak rembug marang sira. Tansah ngesti dawuh dalem Sang Raja. Menapa ingkang dipun dawuhaken dumateng kula Santanu dalah Raja Landhawa tansah ngestokaken. Kakang Haryamatal. Lagene penjane sumunggah ora Sanggar Pamujan pasi 40 dina. Penjane suntuk wangsit ing Gusti Kakang Jagat. Gon kumpulake para raja. Ana sakit wonten ing kerajaan pusat bumi ning siji durung ana sing ndak telake. Ora liya ana ing kerajaan Jogja. Aku bisa nelake nanging sepisan barengi prangkat kang angka loro kang kapindho yen ing pusat bumi kacondokan kang aran pedhang kangkang kang pamor kencana. Nuwun sewu Sang Raja. Sasampunipun Sang Raja paring dawuh, Sang Raja saged nelukaken dhateng kerajaan Nusantara utawi kerajaan Jogja. Awawaton pusar bumi kecondokan pedhang kangkang ingkang pamor kencana. Sang Raja dumawah wonten pundi dunungipun pedhang kangkang ingkang pamor kencana. Kula ingkang saged amboyongi pedhang kangkang. Santarus yen Sang Raja Agung Jayagana kula kinten leres kaderipun Sang Raja Haryamatal lamun wonten ing pusat bumi menika saged mlengket anane kerajaan Jogja lamun kecondokan pedhang kangkang kang pamor. Nuwun sewu anggenipun panjenengan minggah wonten ing Sanggar Pamujan menapa sedaya anggenipun pikantuk wangsit mangertosi papan lan gunungipun pedhang kangkang kang pamor menika. Landhawa Aku wis dadi raja tetelukan. iya Setiaku dukung karo kowe. Yen konde parah sing kaya ngono, aku mon tansah melu. Haryamatal Santanus lan Kakang Landhawa. Mila kang kabeh ndak kepala kesuwan mapan oleh Sanggar Palenggatan pancen cedhak banget. Wangsit sing ndak tampa kalamu ing pusar bumi bakal kacondokan pedhang kangkang kang pamor kencana. Mapane ora liya
ana ing kerajaan Nuswantara. Wonten ing kerajaan Nuswantara. Ing kerajaan Nuswantara ki mau kang Dastara Jumadon. Siji Sang Prabu Lala, kang kapindho Prabu Wati. Kuwi sinembah para yaksa kang mapan ing kerajaan Nuswantara. Mula yen kowe selama kesadaran kang sira kabeh ndapri tumuju ana ing kerajaan Nuswantara ngambil anane pedang kakang kang Parapancana. Sang Raja sasampunipun kula gamblang cetha dawuh pangandikanipun Sang Raja. Kula kedah tumuju wonten ing kerajaan Nuswantara. Mangke kelawan ratu wanita ingkang naminipun Prabu Lala Prabu Wati. Kula nyuwun kampil dhateng pedang tangkap ingkang pamor percaya. Lajeng benjang kapan benjang menapa kula kedah tumuju ing kerajaan Nuswantara. Kakang Haryamata Santanu Sulanto. Iya, Wis cekolan gamblang atur ingsun. wis. Ing kalengane Jumat suwet. Kang sira letes ing supundung marang sira ora agake tumuju oleh kerajaan Nuswantara. Para kula nyuwun tambah Pak. Wis jangan sadar. Dawuh. Aku ujimu sing dacan. Assalamualaikum. Ya cek, ya rati. Wis ana kasaguaning para raja. Kang supaya ndak atur tindak ana ing kerajaan Nuswantara ngambil anane pedang kakang kang Parapancana. Pamastianan. Sina sesedaya menika dereng kelampang kepengen dados kesodan. Ning wonten sampun pribadi kebutuhan berangkat Kala ingkang garipipun kakang Kusuma. Ayo ing peperangan dewi munggah oleh Sagaripati. Gajah Haryamata. Perangane para pati telunan. Kowe sing tak percaya. Pinangka mramu garane para katri Baski. Tumuju ana ing kerajaan Nuswantara. Monggae Santanu. Kaya piye? Sanatake para katri Baski. Yen to wektu dina iki aku kepengenake. Jebolen titianku liman lawu saka Wandinan. Lamun kowe ngepengin wektu dina iki kawiwitan nggone mboyongi pedang kang Panglokecan, yo bakal tak wiwiti dina iki. Soples, kowe minangka tuwa-tuwaning kabeh prajurit sing tak pasrahke lawan ini. Aku njaluk leganing atimu. Kawiwitan dina iki budhalake kabeh wadyabala. Menawi sampun kepareng mangestoaken dawuh kula. Marang sira kabeh. Iki. Katri Baski, ora ing kerajaan pusat bumi. Siaga Makarya. Agesti Sanjoto. Kanthi lumaksana makita-kita. Maju! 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 Aku
pengkhianat gendruwo dedekan ngreksa ing Nusantara lambang kajayan ing Nusantara pedang kangkang pamor aja nganti cincing tanggung lamun tara pawan sing lebu balik ing Lamun ono ilang ketang nyawamu kamarang kok balik. Mula setiti waspada sebetul ngewakake marang pakaryan. Sakane andi pamati kabeh korban kematian. Sing lakoni sawiji kae apunane Ija bagus wani munggah ing tlatah Nusantara sapa sadherek jenengmu lan pawangan sapa ngendi Ayo Batal Loko Stowae sing ditakoni sapa ayo kowe sak loron sing kae diarepane Diwanokake Harya Waktal jenengku wong saka ing kerajaan pusat wong sawiji sapa kowe Samtanus ugra jetelukan ana ing kerajaan Lah sing kaya wedhus berok kae sapa Sapa sing barani wedhus Landau maju ora milo piye kenalno Raja saka Selon Lamdaur jeneng kowe iki ya raja kowe kok dorumbengan teko ing kene sik bengan tembung apa lho bareng teko kowe rombongan iya kok dorumbengan teko kowe bengan iku gombang sing diobyal iku rombengan alah kira sithik kok ora apa-apa saiki mengkuwi dadi apa aku munggah ana ing kerajaan Nusantara mung aku kepengin nyuwun tampil pedang kangkang kang pamor kencana awane ro sedulur pedang kangkang pamor kencana kuwi pepundhening kabeh yaksa mula ora kena lamun disuwun nampil marang sapa wae sadurunge kowe tak sirnakake nane sapa kang dadi aran kowe ya para mamangkara jenengku sing sawiji aku kala yaksa kala maricada aku jenengmu kawae kabeh kala maricada aku jaluk bali ayo wae ayo mapala saku pisan cekak Nusantara Lamdaur dikongkon bali loh Ali, aja mbacot sebab pedang kangkang ora kena gampil marang sapa wae. baliku mbaringi pedang kam-kam kang pamor kencana Lamun ora tak wenehke, meksa